wa barakatuh. Halo dari Sobat Eksis, kupanggil malih kalian kulo Mbak Ana. Ing kupanggihan meniko, awak dhewe bakal nyinaoni salah sawijining tembang yaiku tembang dolanan. Nah, opo yo ingkang diarani tembang dolanan iku? Opo to tembang dolanan iku? Kini yo diarani tembang dolanan? Kasebut tembang dolanan amarga ditembangake nalika dolanan. Hayo, sapa sing ngerti kulone tembang dolanan? Jublak-jublak suweng. Oh, nggih, leres. Lajeng apa meleh? Suara jamu. Bener banget, Dek. Nah, sobat eksis pancen pinter-pinter kabeh ya. Tembang dolanan iku ora duwe paugeran kaya dene tembang macopat. Ananging tembang dolanan iku duweni titikan. Yaiku ngang kaping pisan ora kaiket dening guru lagu. Ingkang kaping pindho yaiku cacahe wanda lan gotrone bebas. Ingkang kaping telu bentuk lagune bebas. Ingkang kaping papat duweni sifat bungah, regeng, lan seneng. Ingkang kaping limo isine tembang bab dolanan utawa sindiran. Supaya ora sepaneng, ayo saiki awake dhewe nyanyi bebarengan dhisik. Cuplak cuplak suweng, suwenge tinggal enter, mambu ketundung kudel pak. Pong lera lere sopong guyun dele ake sir, sir pong dele kopong sir, sir pong dele kopong. Nah, pripun sampun jelas danten ke materi babagan tembang dolanan. Menawi sampun aja lali share video iki marang kanca-kancamu yo. Uga aja lali like, komen, lan subscribe channel video Edukasi Eksis. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.